urip iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya raja brana sandang pangan ora teko yen amung disawang nanging objek sing tak rasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ra ngelingi wong lanang kayane pira ra ngelingi wong lanang kerjane apa suliram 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 aja padha seneng nanggo apa maneh pepetan golek tumo amangku pungkasane buka bareng kertune bojone gara-gara golek tumo suwe-suwe ngrasani tangga enak beni iku mesti bubar petang terus perang Bratayuda bojo lunga ning Taiwan gara-gara petang rumah tangga berantakan gara-gara petang anak telu orang jajan gara-gara petang mara tuwa jaluk sedang mara tuwa edan
gara-gara petan iki ngelingno wong nek sing duwe kekarepan ning ora padha karo kebutuhan, ora padha karo gawean, ora padha karo oleh nglumpukno iki padha karo besar pasak daripada tiang Pak. Akhire rasan-rasan iku anggere wong loro gandeng-gandeng ngrasani tanggane. Narti ku gelange gedhi. Siji nyauri, "Halah ora Mas." Ya niku. Ya ning beda. Bedane apa? Beda lagu gara-gara petan karo petan sing mbok karepno. Nek gara-gara petan, Nek wong petan biyen ya ta. Kuwi karepe kan ngresiki utawa kebersihan, ngresiki tuma lan sak piturute. Kuwi padha karo tembung jarwa dosa. Petan. Kuwi padha karo kowe karo aku menungso urip ning alam donya iki kon mepet sing paring kenikmatan. Wah. Petan mepet paring kenikmatan malah kondi. Lah iya, petan iki tembung jarwa dosa tegese wong urip kabeh kon mepet sing paring kenikmatan kuwi diarani petan. Oh, ngono. Ya, nek kowe takon sapa sing paring kenikmatan tak dudohno. Sing paring kenikmatan sapa? Dangkem. Lho rak paras. Tak Tapi becek iku malah. sing paring kenikmatan ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe karo aku kan mepet sing paring kenikmatan. Lah wong petan nate golek tuma. Ayo. Wah, ayo. Petan golek tuma mergo menungso urip aja nganti lali wektu 5. Tegese sembayang. Lho. Mbek ngono elek cocok ae. Lha tenan wong biyen iki nek gawe lagu gawe gending dipikir sing tenanan. Tuma iki kon eling wektu 5. Lah nek lingso. Eling sing kuwasa. Lho. Bisa ae. Ya iso wong dothak-athik teng. Lah nek kor kon koreksi diri. Dadi wong urip aja apa iku tegese nduduh eleke liyan ning golek ana eleke dhewe. Nah, koreksi berarti koreksi diri. Nek sing pungkasan mesti ora roh kowe. Apa? Uang. Ya. Golek uang. Masa wong petan ana sing golek uang? Ana. Gatel-gatel kon bubuti ana tinarti pamane. Oh iya. Uangku. Uwan iki manggone ning wong lanang ya wong wedok mesti kabeh duwe uwan. Lah iya duwe. Iku ana karepe dhewe-dhewe. Nek wong lanang, Wong lanang iku kudu uwan iki wani tanggung jawab. iya re. Lah, Lah nek wong wedok, wan kuwi wani ditata. Mangkane aja dadi wong wedok nek mau ditata karo wong lanang. Lho, wong wedok ini ndi-ndi kudu pamit. Nek wong lanang ora pamit ora masalah. lho padha wae. Padha wae. Kok iso padha? Lah wong lanang ya padha pamit karo sing wedok pamit karo wong lanang ngono. Lho, wong lanang ora pamit ora masalah paribasan budal sawah budal ngopine nek wong wedok metu ka omah sak jangkah paribasane kudu pamit wong lanang ora ketanggape ning pacar parane. Lho, Nggih, Kang. lho iya. Oh, bojom nek metu mbok barno piye? Bojoku nak metu ya pamit ah. Oleh pamit piye? Ya pah. Waduh nek pah iku pah. Lho aku yang ngundang ya mah ya ngono. Pomo kowe pamit? Ya aku upama mangkat metu ya pamit mah, aku lunga metu sik mah. Ngono ah. Dadi kowe nek omahe culakan papa karo mama. Kok papa karo mamah piye? Lah jare mang bojomu nek arep pamit ngundang kowe pah. Kowe nek ape lunga ngundang kowe apa kowe nek arep pamit ngundang bojomu mah berarti kan papa mama. Mah iku ora mamah. Bojoku jenenge Kalimah. Kalimah mosok kal mosok ngono. Mosok li mosok ngono rek mah ngono. Undur panggung mbok wenehi kopi. Kopi ra ana rokoke ya kecut. Sing penting kowe bengi iki karo aku intine maturun karo Pak Paryono, Pak. Ya. Ya. Iki alhamdulillah Piyai Kendalingan. Heeh. Ijeh remen ijeh seneng karo ketoprak siswa budaya. Ya. Iki mau maine sore. Maine sore lah. Maine sore. Ayo maine sore. Buke Pak Paryono wis ngerti nek ketoprak siswa budaya main sore. Gelem. Gelem tapi nek pokoke kopi tok ora ana rokoke ya kecut ah. Wis ben kaya ngono lah, Mak. Ya sih, ya.
Teng lho teng ngampani. Iya, niat ngopeni nek ngkai kopi tok tukokno sepeda motor nah. Lagi iki ana dagelan suguhi kopi. Lho ngene iki nek ora mbatane ora nyedulurno ora mungkin Pak Klenteng. Iya. Lho sakake kowe nek sakake openi dopeni. Sakake openi apa? Wong ya wedang kopine ponakane ya. Tampani. Rezeki ora mung duit, rezeki jane ya sak mejane. Kopi sak mejane, engko mejane tak go muleh. Ngawur iki mertandakno nek sayang. Lho ono-onone jare tak kenal maka tak sayang. Bojone Mas Min Boy wis kenal awake dhewe. Iya kowe ora nom-nom. Sing wedok bakul mrek, bojone Mas Min Boy nom-nom jos lho. Wah, lah ping 3. Halah mek ping kurang. Ya kurang 3 ah. Lah nek ping 6 kenapa emang? Gratis toprak mbam piye? Ngomong apa? Toprak kok gratis. Lah toprak gratis wong niku aping apa? Gratis nak karo buse, nak sing kene ya dibayari kok iso. Ngomong-ngomong mangkel wong gratis kok toprake mbam ta apa lho. Kono wis digawe toprak. Matur nuwun berarti nek tanggap ping 3 kas ya seneng ting ora lah. Tenan pengen nanggap ping 3. Ya wis ning kudu ikhlas lho ya. Bakale sing ping pindho aku, sing ping 3 iki wis ora ana. Nondi aku? Loh, kok ning ndi? Apa kowe jauh urip? Apa ping 3? Berarti aku wis bongkong nah. Ya ora ero kok tanya saya. Karangamu ndongakno karo kancane elek ngono piye karangamu? Tak dongakno. Ya wis ora masalah. Mbok dongakno kono nanggap ping pindho isih melu, ping 3 aku mati. Lah aja dongakno mati. Ora apa-apa mbok dongakno mati ora apa-apa ning tulung. Ana apa? 40 dina bancaki. Tahlilno. Ya. Ya sak grup kanca siswa budaya. Takon mara kabeh. 100 dina ya bancaki. Iya. Tahlilno. Wah, 100 dina tak bancaki suwi ku. Iya suwi. Wis lumayan kok. Lumayan suwi. Iya. Terus pendak pisan ora tahlilno lah bancaki lah. Pendak pisan, pendak pindho, pendak 3 tak bancaki kabeh. Ora lah. Lah kenapa? Alok kowe nusul aku. Mati kok nusul ngenteni setahun. Ya ora apa-apa diolor-olor kok. Ya, rene. Iki balik ning urusan mau neh. Urusan apa kok? Mau ketoprak mulai sore. Heeh. Kok yo perkara ngrebuk nanggap ping 3 ping 6 kok terserah anger dungane rezekine akeh. Amin. Nek kok ping 3 ping 6, ping 10 ora masalah, sepenting paringi seger waras rezekine akeh. Ketoprak ping 10 anggotane ra iki wis. Dalem. Nggih. Parine dadi Ya ning cepetno. Nek iso sasi pindho ngono lho. Dadi aku jek melu terus. Wis wedi mati tenan ta kowe? Wong ora wedi mati, sapa wong wedi mati, Ndut? Lah berarti imanmu raget kuat. Lho, nek ora kuat sapa wong mesti wedi mati. Lho. Wong kok wedi mati? Wong wani urip kudu wani mati. Kudune ngono. Ya iya no, paribasan kowe karo aku medun kok panggung kesel jeduk. Mati ora masalah. Mati ki wajib kok. Lho nek keadaan wis tuwa kaya aku, umur 55 kaya aku ya wedi anu. Ngapa wedi? Wedi? Wedi kok sing mbok wedeni apa? Ya mati ah. Perkara apa? Sing mbok wedeni ngomong mati perkara apa? Perkara aku tuwa. Lho, mati kok perdi perkara tuwa iku piye to ngajimu mbiyen tekan ndi to, Pak? Wong urip ning alam donya iki perkara mati ora perkara sing tuwa sik. Lho. Wong ora tau iso mikir belas ta kowe. Rumangsamu nek mesti tuwa mesti mati sik. Sing ngono. Ah, ora ono. Wong urip ning alam donya kuwi ora mesti sing tuwa mesti sik. Kadang bocah bayi lagi lahir mati akeh. Iya. Iya. Kadang ning jero kandungan urung sempet lahir wis ora ana keguguran ibune mati ya sak pirang-pirang. Cah SD mati ya ora kurang. Lho nyapa kok mesti masih lho sing nganggo batik ijeh 6 ta ora? Lho anake Pak Min Boy. Heeh. Lho ijeh 6. Umur semono ning donya mati sak pirang-pirang ora berkah lho sok titeni wabeh para tamu undangan.
Anake Pak Menboy besok lak matine sik kowe. Padha wae. Wong senengane KDRT kok iku. Lah wong laku ngenteni omongan ngono suwengi uta kok pareke ning aku. Mati sik malah penak. Kok iso penak? Ana sing mendem. Lha kene mati pol ngguri sing mendem sapa? Lho, maksude pol ngguri piye? Lah kene pengen mati pol ngguri. Lho kene mati malah disian apa pengen pol ngguri? Pol ngguri ya? Lah iya, nek mati ku malah pengen disian kowe. Mati klek ana wong mendem. Nak pol ngguri? Sing mendem sapa karek kowe tok? Wong piye ta? Lho karek kowe dhewe sing mendem sapa kowe pruk dibarno gondol kirek. Lho masa aku dhewe. Lah karek sapa jare dhewe ndil-ndil. Ya dhewe ndil-ndil lah wong dhewe, wong mati pol ngguri. Wah. Lho, kalau mati sik nang ngono. Ayo sesuk budal. Lho. Omonganmu kowe iso. Lah sing mari ngrembug mati ya kowe, nyapa wong urip nek wedi mati. Mati wis ana wayahe dhewe kok. Ah wis ora usah ngrembug mati. Sing penting nyambut gawe selawase kaya kowe urip selawase. Sembayang ngaji ngibadah kaya kowe sesuk mati. Lho, dadi tetep semangat. Semangat. Ngono lho. Ayo wis. Lho kok wis iku piye? Wong urung ngrembug sing sunat kok. Nah, ketoprak main sore kok. Lho, toprak main sore iku biasane nek kono-kono rampunge jam 2. Berarti kena iki kok jam 2. Lho ya aja ah. Apa aja diamuk. Diamuk kengko. Nyuwun sewu biasane sampean ya ngerti nek ketoprak main sore jam 2 rampung. Aja nak ning kene iki aja. Oh langganan kok. Oh iya. Aja jam 2 rampunge. Jam pira? Ya setengah 2. Kok malah entek cepet aku. Rampunge dagelan untuk lakon nganti setengah 3 utawa jam 3. Pripun? Setengah 5. Alah mengko setengah 5 terus purun ningali napa mboten? Alah paling setengah 2 kudu mulai ya, Dang. Iya. Napa? Gendinge napa, Mak De? Njaluk gending sapa ora njaluk. Iki lho, wong ora tau karo kancane sing akur. Iki 2 tahun kas ya kaya iki rupaku. Wis bahaya. Saiki rupamu wis kaya iku wong rupa-rupane wong. Lho rupaku kok ora rupane kono. Ono wong ngono iku lho. Lho gendinge napa? Semaya ketemu jodoh. Iya. Sing penting sadurunge menehi hiburan. Kowe karo aku ndongakno keluargane Pak Paryono. Sing penting irene kon melu ndonga, Pak. Lho iya nak Pak Paryono ngono panjene wong sing linuwih. Wong sing duwe bejo. Mesti omongam teko marik-marik. Lho, marik-marik piye? Oh, Pak Paryono duwe linuwih apa ndek dukun sakti? Lah ya jenenge. Ya wis suwe jenenge nyen Pak Paryono. Lah iya, nara Pak Paryono ya ora bejo. Putih sing bejo Pak. Ngono mulane duwe kabejan. Bisane aku ngerti duwe kabejan iku iso ngerteni basa Jawa. Paryono po pira, ra pira, ya pira, no pira. Po 11, ra 4, ya 14, no 2. Isane ngitung ngono iku diitung nganggo Hana Caraka Data Sawala padha jaya-jaya maga batanga ngata bagama nyaya dada palasata dakara cara. Mudeng ora kowe? Wong iki ndak mati tenan. Kape mati ku piye? Lah jare nyenggon-nyenggon sing domah Pak Paryono. Lah kenapa Pak Paryono kok ndek bejo? Lho diitung nganggo Jawa ngono kok. Po pira 11. Jenenge. Lho iya. Paryono. Paryono. Po 11. Iso kowe ora basa Jawa ora mudeng ngono kok. Basa Jawa kok ora mudeng ngono. Lah jajal kaya aku diwalik mang. Hana Caraka Data Sawala padha jayanya maga batanga. Ngata bagama nyaya dada palasata dakara cara ha. Ngotok bokonge mbokem ngono. Bokonge mbokem. Bokonge mbok mbotok. Alah. Hana alon-alon ya. Mam ya.
Ana Caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga ngata bagama nyaya Jadapala Wasata Dakaracana ha. Ana Caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga. Nah, Nata bata. Ngotok tukang batuwe menawa. Ngata bagama nyaya Jadapala Wasata Dakaracana ha. Nek iso malik ngono kuwi Iso ngerti jengene Pak Pariyana karepe piye. Sebab apa? Po 11 hitung. apa kok iso 11? Lah diitung ah. Ana Caraka Data Sawala po iya. Lah iya. Asem ya. Ro papat. Ana Cara paling diapalane mburi. Ora iso. Ya 14. Tenan ta ora? Lho diitung aja. Ana Caraka Data Sawala padha jaya iya. Iya. Tukang tambah nomor. Kok roh Pak polisi iki lho, Pak. Ora usah goleki ada-ada wong wis ning kene. Arek ngeringkus. Kok roh ya. Ora gore. 02. Oh, ya lo percaya. Lah iya. Lah terus ning ngitung Le ngitung po 11. po 11. Ro papat. Papat karo 11. 15. Ya. 4 karo 11 15. Ya 14. 14 karo 15 29. 29. Tambah 02 29 karo 2 31. Angkane 3 karo 1 nak dirike dadi 4. Diitung nganggo cara wong urip. Carane wong urip piye? Hitungane wong urip roh ta ora kowe? Kethek menek teblok. Alah. Hitungane urip kok ngono ku piye? Itu wong urip gak ngono piye ta? Hah? Kethek menek teblok mati ngono Mbak. Ora, hitungane gawe ondo iku. Goblok. Lah wong gawe ondo apa ora urip? Ya urip nek sing diitung kan gawe andane ora wonge. Oh. Gunung Jungkur. Kok kok mengingis ya? Wong mati, hitungane wong mati. Lah nek hitungane wong urip piye? Hitungane wong urip bejo cilaka pati. Bejo cilaka pati. Lah, Lah ora Pak. bejo Ya cilaka wong urip bakale mati. Nah Pak Pariyana tiba 31, nak diringkes dadi 4. 3 karo 1 4. Diringkes dadi 4. Bejo cilaka pati, bejo. Berarti Pak Pariyana bejo. Ngono. Alah kuli nang ramal padoni. Wong nek jenenge wong urip itu tetep kabeh tiba bejo. Ya ora. Ora Pak Pariyana bloko hanya Ora. ditanggap ngono. Ya ora. Lha jenenge sapa? Sule. Sule ku sapa? Suleman. Gendut. Gendut Go. 17. Dok 12. 17 karo 12 29 diringkes dadi 11, 2 karo 9 11. Hitung. Hitung nganggo hitungane wong urip. bejo cilaka pati, bejo cilaka pati, bejo cilaka pati, bejo Masam padha. Oh. Masam padha karo Pariyana. ngene sik. Alah. Wis sing salah ngitung. 11 isih 2 angka. Lah loro, iya loro. 11 isih 2 angka kudune diringkes nah. Heeh. 1 karo 1 Loro. bejo. Kok cepet cilakane. Kandhani gak iso. Ora percaya. Ora percaya piye nah. Klenteng. Lho, wong-wong tuaku nek ben ujung, Nujum apa? nujung tukang ngitung dina. Ndake ndang diitung aku ora ngurusi wong tuamu. Lah iya, ko 5, Klenteng ko 5. to 19, 19 karo 5 24. Nah, diringkes dadi 6. Oh iya. Bejo cilaka pati, bejo cilaka makmur. Makmur. Ana sing salah iki ta. Ora ana. Ana sing salah. Sik tak ngombe kopi ya. Wis wis ae lagu-lagune Siba Makmur kok. Mati iki malah. Ya iki klenteng ko 5 karo 19 ngono kok. 5 karo 19 24. 24. 24 angkane 2 karo 4. Diringkes 6. bejo cilaka pati, bejo cilaka Modar kowe. Mangkane kumang kowe ape mati sik ora iso. Wis pokoke sesuk mati kowe. Omonganmu kok iso. Sik. Men boy. Men boy Men boy mobo. Nah, mau 16.
Bo, ora mbok hitung sik. lho. Iya. Mo, pira mau? 16. Bejo Cilakapati, bejo Cilakapati. Lho kok bejo Cilakapati? Kowe ora mbok elingno. Ana Caraka, Data Sawala, padha Jayanya mo. Iya kok apal Teng? Ya apal kulino nomerang ora kok. Ora apal iki lho. Bo, 9. nantau. Lho iya. Ana Caraka, Data Sawala. Sawa mbok lupati lho. Oh iya men boy. Boy kok. Bo. Lah bodak 9 andu. Ana Caraka, Data Sawa. Ana bo kok. Bo. Bobo 18 ya 9 padha ae. Ana Caraka, Data Sawala padha jayanya maga bo. Oh ya 18. Ya iya ora padha. 18 karo 16. 16. Si 16 karo 18 34. 18 karo 16 34. 34 jenenge 7. Hitung Bejo Cilaka Pati, Bejo Cilaka Pati, Bejo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bejo. Bejo. men boy 16 karo 18 34. Angkane 3 karo 4, Jringkes 7. 7. Bejo Cilakapati, bejo Cilakapati, bejo. Iso ngepati melok bejo kowe, Boy. awakku. Karepku nek tiba mati ben diwantem buata ndase. Awak greget. Wis alhamdulillah muji syukur dumateng Rasa Dalam Subhanahu wa taala ingkang nyuwun gending. Sadurunge nyuwun gending kanca kula dhewe Mas Dodok diatur kon rene. Kok diaturi semaya ketemu jodoh dalem Pak Men. Nggih, Oh nggih siap tak ombene. Iya, tak nduk. Mas Dodok mriki Mas, iki kanca-kanca wis do ngenteni. Kok do untuk kopi. Lah aku ndi, Mak? Ora doyan aku, Mak. Ora doyan kopi aku. Garingan ae aku. Untune ndak ireng. Heeh. Gak untuk ngombe kopi, Mak. Ora Untuk untuk. Lah nyapa gak untuk kopi kesehatan lho, Bos. Lah engko nek untukku Nek luntur. kakean ora apik, mergo mengandung banyak kafein. Ning ora masalah kopi ku gawe wong smile. Semel. Semelu apa lho? Smile ya sego dimpel-empel. Semel ku senyum terus ngene, Pak. Senyum. Smile iki ngono. tegese dadi wong guyu, semangat. Iki mau sunane bapake Bapake aja semoyo ketemu. Sampeyan gini, Pak. Heeh. Monggo. Nanging sadurunge diaturi campur sari dangdut. Mae, Mas Edi pundi minta lagu apa? Mas Edi. Lah sampean nyuwun lagu napa? Alah. Tambal ban nek Rina wengi mau kon tambal ban nek. Pak Lendeng Ora ngono tambah kena bane kok. panjak engko panjake ben melek nggo tuku rokok. Apa napa? Nah, Tambahane bane kok. Buk asmara. Rina wengi kok tambal ban kubuk asmara, semaya ketemu jodoh. Ah, engko pungkasane pas. Ya, wenehi sitok-sitok. Gubuk asmara. Iya gubuk asmara diaturi terus apa mau? Tambal ban. Tambal ban. Terus? Rina wengi lah semoyo ketemu jodoh. Ya. Mas Edi, Apa? mang minta lagu apa ya? Sing iku lho, kowe anak kingkong. Tak samplok kowe kok malah. Kok aku anak kingkong iku. Jujune sing mbok didiki ra aku. Aku wis wedi ya. Lagune ngono ku lho, Mang. Iya nek ada kowe ngono. Kowe ku tau nek kowe anak kecek. Kowe anak kecek, ora ana kowe anak kingkong. Aku anak. Lho kok aku anak malah. Sing bener piye, Nduk? Sing bener piye? Ora roh kok tanya saya. Kowe ora ora. Aku suka jaipong. Ngono lho, sing bener. Heeh, sing wong jak keju. Heeh. Kau suka Keju. Oh. Kok semua tutupi lah apa? jagani. Jagani piye? Engko lara ana brambang mlete. Selalu bersih loh. Lagi iki aku mau ndutne bener ki omong-omong perkara brambang lagi iki ketoprak ana satene. Ana Toprak henci barang. suguhane sate lagi iki nara berkat partisipasi mae karo Pak iki ora ana. Ya matur Ah, suwun iya. ya Mak ya. Matur suwun rezekine lancar. Amin.
Ning mau aku ana kuciwane kok. Kuciwane piye, Pak? Sego sepiring, ana satene loro, ana krupuke ning alane. Lho alane apa? Oh, ora ana cenduke kok. Mau cenduke jeblok paling kowe ora. Ora cenduke yakin ora cenduke. Ayo, musik disiapno. Nah, Apa dulu? ngantuk. Terserah Mas Lisin. Mau singkong dan keju dulu atau Bubuk tambal asmara. ban dulu. Dulu Tambal bubuk ban. asmara juga boleh. Sing Pakai penting tang- engko sarep-sarep. terakhir Oke. Pak Ah. semoyo ketemu jodoh aja nganti lali. Tayub keri-keri mawon nggih. Ya, terakhir engko diwenehi. Spesial kagem Bapak Ibu ingkang tasih mirsani siswa budaya. Spesial kagem Mak Edi iki. Kok bar iki ya Mak ya, urusan biaku ya Mak ya. Lapor ra melu. Yo, spesial buat Mas Kau Edi. bilang cinta padaku. Sik, sik. Kamu bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, Oi. Oi. sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Singkatnya deh. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Al-Robi'a Production, GSC Audio. Spesial buat Mas Edi. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Kemanakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku kini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Hanya anak singkong. Satu lagu Singkong dan Keju spesial kagem Mas Edi sampun katuran.
golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Ayo mak iki ya. Tangan di atas. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wetengku proso tayupan Roncongan. keroncongan JLC Audio Rancang kira musik rancang wong. ora tau Rancangane ujuk-ujuk. Majedor, majedor, majedor. ana ban pecah uang iki mesti rezekine teko Majedor, majedor, majedor. Dor. ban pecah maneh isih esuk rezekine mesti ngumpul Oe, Tambang lumpur. oe, Tambang lumpur. oe, Tambang lumpur. oe. Tambang lumpur. Asik. tambah gubuk gubuk asmara spesial kanggo Pak Min Boy Iya, iya, iyo. Iya, iya, iyo. yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tanggul lereng Leren, leren tanggo biyen. ning cagak tembak tulisan warna abang tondo isih prawan Tondo isih prawan. jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andung tresno Iya, iyo. Iya, iya, iyo. tanpa bantal tanpa kloso bot apote ke taman asmara bubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebak crita datang wengi nganti jagat rino catetan sajroning ati datang lutut saya merahati Iya, iyo. aku kowe jadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Dimedley tambal ban munggahi gubuk asmara Wah, penak tenan di Enak. kolaborasi kok kolaborasi kula lagu loro dadekno siji. kolaborasi ora kolaborasi iku kolorem iku Mosok salah. Ngono nganggo mosok ya salah. Lagu loro maksudnya musik yang dikolaborasi. kok ayo tirutno to Ono duwe ta ora iki? ana Pokoknya rana duwike. Kolaborasi. Nah, Terakhir khusus kanggo bapake nyuwune mang semoyo ketemu jodoh. Pak Klenteng. Ya. gilirane Pak Klenteng ya Mas Kang Mas namine sinten? iku selenco iku Lah aku takok dhewe. spesial kagem bapake ingkang ngersake Matur suwun Pak, mugi rezekine lancar. bapak sinten niku Bapak lanang. bapak lanang Iya iya.
pengsampur ingkang kaping setunggal. Nggih. Monggo landheke maju.